alamat anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang din lisane alus ngandikane kapindo mulya akan ing wong tuane ya Rasulullah. Angkat tangannya semuanya, lambaikan tangan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang semangat al-fatayaji ratal alami ya uhailal judi wal karami kaping telu ase eng bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu ase eng bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat ngamal anut ing ilmune dadi tanggung jawab orang maulane kaping papat ngamal anut ing ilmune dadi tanggung jawab orang maulane ya Rasulullah salamun alaik ya